Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, kene sayang. Momo ji. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula atur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Ono Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge ngapa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok koyo gurak manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk ngge ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja kok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan kok nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalam. Ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya ta. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saur. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya wis Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo.
ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik lho. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis no malah gol to apa kuwi? Sunlet. Ya warang kono dibawani ya. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelingaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelinganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Beh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwe-suwe leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas. dalang wajah abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas ae. Ah. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Mongko nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono iki darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wah edan. Tapi ya wajib Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya apa mesti diimbui ngono kuwi? Ora gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur badek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Ngeten ya, Mas. Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada
menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah, iya toh. Iya. Alah, kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Oh, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Bleser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crik. Suarane ora crik. Ya. Enggak Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki degolku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Wong urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol, tekan sirah. bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Masalah ya, Mbak Niken. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo nikah. Lihat wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel sese panas. Mbak Niken, Dalam. sampean gak rumoso tersinggung ngono ya? Kenapa, Mas? Kok di enek-enek nih? Alah wis sampean bene. apa to? Kok di enek-enek nih lho? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kok kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? kaya. Oh glo ngakoni Napa aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telure. Pacitan tung delak baleni mau aku ndak Kan candek ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung delampok. Dah. Ngono ya. Ya, heeh. Ada kendang kok diampok. Anu, poma dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas Apa, Mas? pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Heeh. Oh. Ora sadis men to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo.
mangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Dalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Malah iki mesti anu Kula ki. nyuwun niku Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parikan mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ya. dulu. Kinten. Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono ngundang Mbak. Mbah. Hah? Ku sederungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah, ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan? Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok kowe bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes lho sing ngendang lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. ki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Iki Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Betul. Sik tau Mbak Niken aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas, mburine sing kenong kan. ah wis ora sing enak telet-titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian wadon Ora sah di sarwe suarane Mbak Niken. lanang
Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek, medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ora masalah. Kan wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo, Mbak Niken ditelaske. Inomane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk Komplit. Jos. Dek jaman Non
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Nggih. melih. Nggih, katuran lenggaru miyin. Oh, Nggih, Mas. Simbak-simbak nih